warahmatullahi wabarakatuh. Punten mawon sedulur waris ladang lan waris wadon, tuan rumah duwe nadar nganakna temoan dadi sadurunge miang tebo dingin. Nah, nomor loro apa sih Pak? Tuan rumah iki nganakna odong-odong. Oh, ana pira Pak? Ambu, ana pira de mah. Dadi tuan rumah nyumbang 1 sekat saodong-odong. Kurangnya bayar dewek. Pun samon telmawon. Bangga kangge ahli waris diaturi temo teng pengantin seneng. Terima kasih.
Ditembangi omah Nuri.